Cakra Manunggal Tinar Buka. Assalamualaikum dumateng para miyarsa. Kula ngentung liyan tiga sing loro enom sing siji tuwa. Jenenge Kentrung Cakra Manunggal. Pangandikaning Ratu Sarehas marang Patih Abu Jantir. Sak pinggiring samudra aku kudu tapa ngalong utawa tapa gantung ana ing sak dhuwuring wit babakan.
makacarita lampahnya sang Prasarehas wis jumujuk ana ing sak pinggiring samudra. Nindakake tapa brata, tapa ngalong. Sajroning sepi kang keprung mung swara ombaking samudra lan swara dumadakan ana tekaning sang Nabi Khidir. Sang Nabi Khidir angendika marang Prabu Sarehas. Prabu Sarehas mekaten pangandikaning sing Syekh Khidir. Jeneng sira wis cukup anggonira semedi ana ing sak tepining samudra kene. Aku ngerti apa sing kok karepake. Yen kowe kepengin duweni kasekten kaya Kanjeng Nabi Sulaiman, bisa ngerti kang sarwa kemelip lan bisa ngerti kabeh apa kang dadi wisaraning para jin setan lan sapanunggalane. Mula Raja Sarehas jeneng sira bali ana ing praja iki gawanen kae ana ing sak kiwa anggonmu tapa brata kae ana kayu babakan mangyen wis temeka ana ing praja kayu babakan kuwi enggonen genen-genen supaya mbok wenehke marang juru masak supaya digawekake apem sarana apem kang wis mateng kadhahar ing mengkone jeneng sira bakal duweni kasekten kang kaya Nabi Sulaiman. Dewi cinarita sajroning tumeka saka anggoning semedi ya kuwi juru masak kang jeneng Kimnidahu. Kimnidahu iki jenenge wong wadon. Jenenge wadon. Buroe. Pangandikaning Raja Sarehas nimbali marang Kimnidahu. Kimnidahu, injih wonten pangandika sang raja. Iki wadon tapi omongane ra iso wadon. Nanging nyanggepen nek iki wadon ngono wae. Jeneng sira ingsun utus supaya masak ing dina iki ora masak kaya adat saben dan kaya saben dinane. Kayu babakan kang tak asta iki mengko enggonen genen anggonmu gawe masakan. Lajeng ingkang dipun masak menika menapa? Nggih menika Sang Raja Sarehas masak apem. Ora kena sapa wae kang dhahar apem kowe mung kejaba jeneng ingsun. Mekaten dawuh pangandika jroning sira lelungan iki mau saka ngendi wae kok nyahmene lagi bali. Injih Ibu, apem dipangan marang Lukman Hakim. Ngungun nangis Kimnidahu. Amarga wedi kalamun ing mengkone bakal dinukan marang Raja Sarehas. Ngger anakku Lukman Hakim. Bisa yen nganti masakan iki njur kok pangan kowe iki mengko aku didukani marang Bapa Raja Sarehas. Ing mengko yen aku tundung yen aku kapidana piye ngger. Mbuh, aku ora ngerti. Aku arep lunga, Ibu. Oh, panas.
Manakim Raja Sarehas tumeka. Kinim dawuh wonten dawuh Sang Raja mekaten kinim dawuh ajrih. Saiki masakane wis rampung apa durung? Yen masakan wis mateng kowe mau tak perintah gawe apem. Saiki endi apeme? Inggih Sang Raja. Kocap kacarita sakjeroning apem dipangan Lukman Hakim, tinim dahu masak apem sing liyane. Ing wektu iki disuguhke marang Sang Raja Sarehas. Tinim dahu. Inggih Sang Raja. Coba kene. Aku kepengin ngerti piye anggonmu masak gawe apem. Inggih sumangga Sang Raja. Kocap kacarita Sang Raja dahar apem wong wis rata angin rara yen apem dudu kang nata sadurunge Raja Sarehas mung lumrah wae kaya adat saben. Kene ndau. Iki apem sing kok wenehake aku mau apem apa? Sajroning Raja Sarehas dahar apem kang disuguh marang aku. Sejatine apem sing kok sugatake aku iki mau ora sejatine apem. Dudu apem sing tak perintah tak kongkon masak supaya digenani nganggo kayu babakan anggon kutapa. Nanging ora patut dadi abdi ana ing Mesir kene. Kowe minggat saka kene iki Ndau. Sang Prabu, Sang Raja kula nyuwun pangapunten. Mbok bilih kula menawi gadhahi lepat kaliyan panjenengan. Mergi saking anak kula Lukman Hakim menika wau dhateng madharanipun sampun luwih. Lajeng apem dipun suwun kaliyan anak kula Lukman Hakim Sang Prabu. Ambuh ora weruh. Senajan nganggo pawatan apa wae kowe tetep luput. Kowe ora pantes dadi abdi. Aku iki raja. Aku iki dudu wong sembarangan. Ing atase aku raja wae kowe gelem goroh. Kowe ora jujur. Kowe dadi abdi wae ora jujur yen kowe iki dadi wong gedhe terus piye? Wis Sang Lukman Hakim kepanggih jin mukmin dipun wajang ilmu linggil ilmu rasa ilmu batin kang ngerti sak hukum melek ngerti marang jin setan priprayangan lan sakyane kelakon ela ya Rasulullah. Lukman Hakim ana ing sak pinggiring samudra. Jin mukmin kang tumeka mejang marang Lukman Hakim. Lukman Hakim, sejatining kowe manungsa kang sejati. Kowe bisa nduweni kasekten kalamun jeneng sira kepengin ngerti apa omongane setan jin periprayangan lan apa kang diomongke kabeh satu kewan. Kowe ing mengkone bakal bisa ngerti sak lumahing jagat iki. Sira kecondokan ngelmu saka ingsun kudu bisa angreksa. Ora kena kok nggo songar kak nggo sombong.
Merga sejatine ilmu iki kabeh paringane Kang Maha Kuwasa. Kang lumantar marang jeneng ingsun. Kowe kudu nindake tapa ngrame. Kowe ngerti sing tak karepake tapa ngrame? Dereng. Sadurunging tapa ngrame, tapa kuwi sepi, rame wis ngandhakake. Sadurunging kowe ana ing sesrawungan iki ateges kowe panggonan kang rame. Sadurunge rame kowe kudu bisa sepi. Sing kok sepekake kuwi ora apa-apa nanging atimu aja nganti keblinger marang kahanan donya. Pepaesan donya iki bakal njlomrongake marang uripmu. Lukman Hakim. Merga yen jeneng sira wis ora bisa mempen, wis ora bisa ya kuwi ngendhaleni hawa kanepson lan hawa kamurkan. Mesti jeneng sira bakal angkar-angkar ana ing sajroning donya iki. Mongko sejatine urip kowe ora bakal suwe. Ngertenono, kowe kudu nduweni ilmu sangkan paraning dumadi. Maune sadurunge ora ana kowe ning endi. Sakwise ana kuwi njur menyang endi. Kowe saiki urip. Urip kuwi bakale mati. Sajroning kowe urip iki patimu menyang endi? Sajroning kowe mengko mati uripmu menyang endi? Kowe kudu ngerti lan kudu paham. Yen nganti kowe mengko ora bisa paham, besok bakal kesasar ana ing bengkanane. Sajroning kowe bali mulih mula-mulanira. Mulaning sajroning kowe durung lair nul utawa kosong. Nanging sakwise lair ana ing donya kuwi ana hitungan 9. Sawise diitung 9 mburine ana kosong meneh. Nanging kosong sing sepisanan langkang pungkasan kowe beda. Merga kosong kang sepisanan kowe durung lair nyang ndi papan dunungmu ora ngerti. Nanging kosong sing sakwise angka ke-9 kowe wis ngerti urip. Kowe urip iki mau duwe lelaku apa wae kowe bakale kang bisa ngerti awakmu dhewe lan kang nagih awakmu dhewe. Besok kalamun wis bali mulih mula milanira. Sing kok gawa entukmu saka ana ing alam donya iki. Yen kowe ana ing kene bisa nduweni tingkah laku kang becik, kowe besok bakal nemoni kabecikan ana ing kanane. Ananging ana ing donya iki kalamun jeneng sira ora bisa nindake kebecikan, ya sebab menawa ing kanane uga ora bisa ketemu kabecikan. Merga sing digawa rana saka kene, ning kene arep luru apa kowe kudu ngerti. Lukman Hakim. Sajroning wejangan iki catet ana ing kitab kuwi. Injih. Menika wau sedaya wejangan sampun kula catet menika kula dadoske kitab. Iya. Lukman Hakim, wejangan sing wis kok catet kuwi kitabe jenengna kitab Bital Jemur. Lali-lali dening ling ngono. Ora mung cukup suwi ilmu kang kudu kok tampa, isih akeh wejangan-wejangan kang bakal tak warahake marang sira. Injih. Mula wis saiki kowe lumaku. Mbok tulungono. Tapi lali-lali dening ling ngono. Yen kowe wis manggon ana ing dhuwur, elinga marang sing urip ana ing ngisor. Yen wis kowe dadi wong gedhe ngelingana marang kang cilik. Merga isen-isen donya kuwi loro. Yen wis loro ana 3, yen wis 3 ana 4, ana 5 sak teruse nganti 9. Kabeh kuwi ana panggonan kang padha dinggone. Itungan sepisanan 1 dumunung menyang Gusti Kang Maha Kuwasa.
Yen Kang Maha Kuwasa kuwi mung siji, ora ana lorone meneh, ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ana loro, ala lan luput. Ala becik bener luput lan sak teruse. Kaperang dadi telu. Manungsa ditugel telu sirah, gembung lan sikil. Sedina esuk awan lan sore. Sewengi surup tengah wengi pajar. Ngelingono aja lali malang telu. Mulane besok kalamun jeneng sira purnaning urip aja mangpaton ngombrawara sing tanpa guna. Uripmu mung sedhela paribasane mung mampir ngombe. Yen sapa wae kalamun ora dicandhetake dhewe. Ana ing jagat raya iki kebak kepinginan merga mripat weruh kuping krungu irung ganda lan sak panungkalane. Laku Lokman Hakim ketemu marang Jabrail. Lokman Hakim, kitab sing mbok gawa apa kuwi? Menika kitab Bital Jemur. Ora kena kok gawa. Merga kuwi yen kok gawa bakal nasarake manungsa urip ana ing donya iki. Merga kuwi wejangan saka jin. Mula Bital Jemur tak jaluk. Iki sampun. Bital Jemur menika ngemot sedaya pangertosan lan gesang nganggingi bab ngelmu menapa kemawon. Nanging warah saka ngendi sedaya pangertosan lan gesang nganggingi bab ngelmu menapa kemawon. Nanging warah saka ngendi wae kena, tapi kang ati ora kena diulu mentah utawa langsung sakjroning memangan kowe mau terus dilep. Nanging perlu diganyah sing tak karepake. Ilmu kuwi kena dirancati dioncai apa tegese sakjroning ilmu kuwi. Sakjroning kentrong iki atone wis sawetara marga kentrong kowe. Cerita kentrung iki ora diduktukake nganti suwe amarga iki engko ora mung kentrungan dhewe nganti mengko. Merga ana ganti seni budaya kang liya uga kepengin mahargya ing wektu dina iki.
Merga seni budaya ana ing tanah Pulo Jawa ora mung siji orang loro. Akeh wernane nanging tak jaluk kabeh para seniman. Aja mung paido-paidonan lan poyok-poyokan. Yen ana seni kang durung mapan utawa durung bisa warahana lan gawenen kabudayan seni iki kang luwih becik. Ana kuna, ana anyar, ana lawas uga ana saiki. Sing lawas uga piguna nanging perlu dianyarake. Kalamun sing anyar ora kaya sing lawas aja dipaidu. Merga budaya lan seni iki ora ana watese sing paling apik sing endi. Mengko yen mung paido-paidonan wadan-wadanan ora bisa ngripta seni budaya kang luhur lan kang becik. Kula ayo tak jaluk para seniman ana ing Kabupaten Pati kene padha bareng-bareng nguri-nguri budaya. Budaya apa wae ayo padha digarap supaya bisa nengsemake kan nikmati. Nanging nuwun sewu. Kentrung iki cakra manunggal, kentrung mung sagaduke. Iki ora saka kentrung kang jaman kuno, nanging ya wis klebu jaman saiki. Ewa semono sithik-sithik nganggo cara kuno. Menawa ana kalauputan sadurunging kentrung iki mau kang kentrung wong telu nyuwun pangapura. Merga urip kuwi ora ana sing sampurna. Kesalahan kuwi mesti ana. Seneng lan ora seneng masa burunga dumateng panjenengan sedaya. Kula kinten cekap semanten. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.